Kira-kira aku termasuk sing apik apa sing ala? Kira-kira aku termasuk sing mlebu swarga apa neraka? Anek kiai mlebu neraka apa meneh potonganmu le. Ayo, Nur, Nur mah. Pandune pas telu. Ana sawah ning pinggir pantai. Apa-apa? Ana sawah ning pinggir pantai. Dengerin lagune Eva Mbok Pet. Ning pinggir sawah main di kali, ke Semarang tuku uyah. Beleni yo ning sawah, ana sawah ning pinggir pantai. Ana sawah ning pinggir pantai. Kena ombak ilang parine. Ana buah sak mono ake. Sak piring kebek didep kyaine dhewe. Buta ijo lengkap sekolah. Kyaine ketok nek serakah. Jamaah. Merawat. Jamaah. Nggih, kono. Pak Kyai, alhamdulillah. Piye? Pak Kyai tak dhewe. Karena Pak Kyai sudah menipu saya. Tak kasih pantun. Boleh. Pagi-pagi makan yang bergizi. Yang bergizi bikin kentut ngobos. Kentut ngobos. Lambe padang kentut ngobos. Kentut itu ngobos, orang ngobos. Ada kis. Ayo beleni. Iya. Ada kiai namanya Pak Fauzi. Yang orangnya suka yang kowes. Gedobos. Kok gedobos? Gedobos. Gedobos. Lah ya nek rasa basa Jawa rasa omong. Kalau sini boros. Ngowos. Karep ku. Karepku tok. Apa karepku tok itu artinya apa coba? Ayo apa? Kuwi artine aku seneng sama kiai. Enggak yo wis. Ngaku sih kamu sih. Si. Enten sekep penonton ngapu makili. Enten siji monggo. Sama apa? Wong nek enek sing rene kowe malah ra ono lemut sebab kaya kaya bat nyamuk. Ayo, ngene. Ya, nek ndak durasi, ndak durasi kedawan ndak. Ratu pantun namanya Mbak Fairis. Belum sih. Oh, Cindy, kowe durung ya. Kayak mau lagi menghina kiai, sekarang pantun dulu. Ya. Pakai bahasa Padang boleh? Enggak ya sudah. Galak men. Dino iki rasane lelah. Kesel. Positif. Terus? Oh ini. Bengi-bengi mangan bayam. Paling enak rosambel terasi. Pak Kadis wis tak alam. Niki kula mang ditambahi. Tambahi sun. Sun dewe lah. Sun tak kira garam. Sun tak kira garam. Apa? Sun tak kira jarang. Pengen rak cetak kamu. Sun. Sun. Tak. Ke. Ke jenengan. Wis suwe-suwe aku ra kajen karo tak siji ku. Yo, wis durasi dari Norman lang, dari Eva langsung. Arumbia langsung ngaji. Ya, res virus. Wah, kowe iki nek iki ditanggapi wong kene iki senenge pantun. Mula
30% ceramah malam ini isinya pantun dulu. Ngono, aku kan jadi isin sih. Iya sih. Yo. Sekarang. Iya. Pun. Yo. Yo. Pagi-pagi ke tukang cukur, asalnya dari Semarang. Tiap waktu terus bersyukur, membuat hati selalu senang. Cocok. Iki yang ngaji ki. Setiap hari bersyukur, kue bakal tenang. La ing sakartum la zidannakum wa la ing kafartum inna 'adzabi lasyadid. Ngene salah. Nek Arab ra mudeng. Yo terakhir Fa. Manut Fa. Yo ngene iki nurute wong akeh ki angel. Kudu sabar yo. Cepat. Burung merpati putih warnanya, hingga di pucuk kaki tangga, berlebih-lebih ibadah di dunia, moga-moga semua masuk surga. Amin. Arumbia dadas. Bapak ingkang kula hormati,
Bagaimana kita mengisi bulan Ramadan dan sekarang masuk Syawal. Ramadan itu artinya membakar. Membakar apa? Dosa kita umat manusia. Bu, Ramadan kayak jari setan-setan dibelenggu. Swarga dibuka, neraka ditutup. Kok isih akeh wong maksiat? Nyuwun sewu, Bu, ternyata setan iki saka awakmu dhewe. Setan ning donya kono loro, setan sing ora ketok karo setan sing go katok. Setan sing ora ketok wacake Quran, ayat kursi ilang, setan sing go katok nek ora diuncali kursi ora ilang. Mula Syawal itu artinya meningkat. Nek iso wong Islam pindang gunakno wektumu mumpung isih urip ning alam donya. Iki kiamat wis tegak. Biyen anak wedi karo wong tua, saiki wong tua sing wedi karo anak. Biyen sithik wong pinter ning akeh wong bener, saiki wong pinter ning sithik sing bener. Biyen anak dijenengi mesti dadi donga. Iki kiamat wis cedhak lho, Mas. Gunung wis ketokke gununge. Laut wis ngunggahke bayune. Bumi wis ketokke lumpure. Pedagang wis ilang jujure. Pemimpin wis ilang adile. Para mubalig kiai wis do pasang taripe. Kejaba sing pidhato nang kene. Wis jujur mawon. Sakniki Bu nek marip kae sing ning masjid karo sing nonton TV akeh ndi? Masjid. Ngapusi kiai rasuwe loro. Jujur nggih. Tiang mriki kira-kira nek ning dangdut campur sari karo ana pengajian akeh ndi? Pengajian wis jujur mawon. Tiang mriki niki kira-kira sing apik karo sing ala akeh ndi? Kira-kira aku termasuk sing apik apa sing ala? Kira-kira aku termasuk sing mlebu swarga apa neraka? Anek kiai mlebu neraka apa meneh potonganmu le. Seneng kok ngaji ning kene. Aku kuwi mbok jak ngaji model piye aku gelem. Nggih. Oh ngono yo Zi. Lah saiki piye carane? Nek awakmu cepet pengen seneng, Kanjeng Nabi sampun nyemutaken gunakanlah lima perkara sebelum datang lima perkara. Siji apa Mbak Norma? Siji apa? Ayo ingat lima perkara. Sehat sebelum sakit. Sehatmu sakdurunge loromu digunakke, nggih. Mumpung saya sehat le. Pem pelaku tekan 8 kali angkrik delok dangdut kuat pem pelaku ning masjid 5 menit ra kuat ngono wani ngonekke kiai mlebu neraka. Ora aku ngaji-ngaji. Perkara kowe tersinggung tak sengaja. Anggepen iki jamu. Pahit tetep mbok ombe supaya sesuk awakmu sehat. Nek kowe adus sabunan kok gatel, kok aja nyalahke sabune, pancen kowe sing gudiken. Aku seneng ngaji ning kene Mas Kusnan. Ngaji gasik sehingga nanti kita jam 12 sudah bisa pulang. Perjalanan kami 2 jam. Nggih, besok pagi kita kemana? Magelang ya. Malamnya di mana? Juwangi. Juwangi Purwodadi. Paginya lagi kemana itu? Masih lali. Pendak dino, Pak. Selo. Iya, selo ya. Ke selo. Nah. Seneng ya. Loh. Oh, ngono ya sih. Loro. Fa. Norma. Muda sebelum tua. Enommu sak jurunge tuamu sak iki. Nek wis pancen nyambut gawe lek rabi. Segera menikah. Aja kesuwen ya Mas ya. Daripada kowe zina lek menikah. Nek ya nek milih sing ati-ati Mas, kudu golek sing ayu, aja sing elek. Sebab apa? Hampir 12 jam awake dhewe iki weruh wong wedok nek bojomu elek lak ya ora betahi to. Anek delok ngene-ngene iki lak marake betah to Mas. Ning yo eling, wong wedok ayu rabi karo wong lanang ireng kaya kowe iki hukume makruh.
sebabnya apa? Ganggu pandangan. Ya Allah ya. Ya ora tenanan jare aku kon ngaji ndang tersinggung aku mbok ngamuk. Lho iki perintahe Kanjeng Nabi lho. Kowe bar halal bi halalku gunakno siji gunakno sehatmu sadurunge loromu, nomu sadurunge tuamu. Terus kaya sebelum miskin. Sugihmu sadurunge keremu senenge saiki aja ngenteni tuwa. Mas, Pak Kadus. Mas MC. Urung tentu sing apik kanggo wong liya, apik kanggo awakmu. Urung sing cocok kanggo liya, cocok kanggo awakmu. Durian ki enak ora, Mas? Enak. Ning kanggo sing darah tinggi. Wis ora enak. Lho. Nggih, mboten. Sate ki enak ora? Enak. Ning tukang son kae ra doyan. No. Makane aku nek seneng saiki aja ngenteni tuwa. Wa menungan mirhu nunakis gufil halki afalayak dilun neng kono pakai afalayak dilun ora afalayang dilun ora afalayak tafakarun. Pak aku ke dosen pak AI iki stikubang kaya akbit akademi biduan jurusan asal nene gunakno sugemu sak durunge melaratmu seneng saiki. Anak cukup ditinggali ilmu karo akhlak, ninggali anak bondo ora wajib. Nek anak mau tinggali ilmu akhlak, so iso golek bondo donya dhewe. Nek mbok tinggali bondo donya, ora mbok tinggali ilmu karo akhlak, bondo muntek nggo maksiat, betul? Itulah makna